Obor setan. Sipur pancen wong sing nekat. Uripe sing rekoso kawit cilik wis gladi dheweke dadi wong sing ora wegahan. Garapan apa wae disangkul. Bedake ben kendile ora ngguling. Lah piye? Mung wong desa. Kiwa tengene wong watu pledhes. Mula yen kancane tuthuk watu, Sipur ya melu tuthuk watu. Yen kancane mblandong, ya melu mblandong. Kancane ngrongsok, ya melu ngrongsok. Senajan sejatine kasenengane dheweke iku natah sungging wayang. Sunggingane Sipur alus lan kerep ayune tinimbang orane. Pesenan siji durung rampung, wis entuk pesenan meneh. Ewadine gandeng anake saya tambah dadi loro. Gek bojone ya mung momong anake sing isih cilik-cilik iku. Penghasilane saya kurang nyukupi. Mlebu metu mung ngajibake oleh-olehane sing lanang. Tambah wis dadi kodrate jaman. Wong melarat mung dadi pangane wong sugih. Ngerti-ngerti tanggungane Sipur dadi akeh banget. Dheweke nyaut bang mlecet nganti pirang-pirang nggon. Usanane penghasilane sing ora sepiro iku. Mung entek kanggo nyaur angsurane sing pirang-pirang nggon. Kedadian iku wis dilalekake Sipur. Saiki dheweke wis suwe ana aloe patung. Sing wedok karo anak-anak digawa. Banjur manggon ana mas proyek. Minangka tukang kayu, Sipur mangsa bejo kemayangan. Melu proyek mborong perumahan transmigran ing kono. Saka desane dek semono, Sipur budal karo wong sangang keluarga mlebu alas gung liwang-liwung babat Wonomarto paribasane. Ana kene awake dhewe dadi kaya wong Afrika ya, Pak. Ada wong tuwa, sedulur lan tangga teparo. Saben dina mung ana bange macan lan kawak-kawake manuk rongkong. Arep ngrungokake klenengan utawa ketoprak saka Jawa, glombange ora nyambung. Kandhane sing wedok karo nonton oleh dolanan gaple Sipur sak kancane. Upama awake dhewe jujuk-jujuk diserbu anak boegam, piye ya, Pak? Sambunge sing wedok. Karepku yen banjur dijak mlebu grombelane berontak negara ngedekake pemerintahan dhewe. Ora usah aing-aing seh. Wis 6 minggu, bose kok ora ngetok ya. Kamangka berasmu rak wis entek. Lengo rak ya wis entek. Brambang, bawang, uyah entek. Simbok njaluk kiriman arep kanggo nyelameti bapak. Dadi bos kok ora kelingan karo bau-baune. Genah yo lagi menyang kutha Goro. Dek emben malah nyaut duitku sak yuta. Jare arep ngurus menyang departemen. Kandhane Wanto. Ngurus-ngurus apa? Wong dana wis ditransfer. Waton proyek laporan dana mesti cair. Sing genah keri anune suwe ora mlebu hotel. Ana kene rina wengi mung gulang-gulung karo bantal kayu anggrung. Kancane ana kene ditinggal kekejer. Celuluke Sipur. Dadak kekejer ngopo? Wong arep njukuk rokok sak pres menyang koperasi ya entuk. Arep butuh mie instan sak kerdus ya oleh. Perkara sok setu nampa kari catetan tok ya ora apa-apa. Apa ora tau tok ladeni to, Preh? Butuh pangan-mangan enak ya gawe dhewe.
Adate yen ora cocok karo masakanku, ya utek wae lho Mas. Ana alas gedhe, enake godhong pohong, disatekake godhong pohong kok emoh. Nek emoh, ya gek mburu celeng kono. Apa demak ula? Padake ana Jawa, karek nyogrok menyang warunge yu sambleng. Bengine tambah jero, hawa krasa atis lan sepi. Swara nyamang keprungu nrothok kaya kenthongan. Bedhiang sing dipasang ana ngisor wit meh mati. Gandeng wis padha ngantuk. Kanca kancane mlebu kamare dhewe-dhewe. Sipur mudhun, nepasi bedhiang kayu mengiris iku. Banjur bali munggah. Nalika Suprih wis ngeloni anak-anake. Sipur isih udutan klepas-klepus nganti jam 12 bengi. Arep turu kok ora ngantuk-ngantuk toh? Kasep mekiklik. Semantane, Suprih wis ora semaur adate. Angger turune kewengen, Sipur kangelan merem. Mengko yen bisa merem, tangine nganti jam 7 esuk. Yen ngepasi minggu, malah nganti jam 10. Diinciki lan dilungguhi anak-anake wae. Ora gelem tangi. Tangi-tangi mesti takon wedang nas gitel karo sarapan. Kelingan dheweke oleh gawe omah panggung kanggo calon transmigran ana kono wis meh rampung. Wis ana 2 unit isi, watara 100 omah. Cara editing borongane wis entuk motor anyar gres. Ewadene ya mung bakbuk. Mula borong pomahan transmigrasi 5 sasi. Turane ya mung kanggo ngiseni jumbangan burimes. Sing baku malah kanggo ngedekake koperasi. Amarga angger njukuk lan utang kanggo main gaple. Baline mesti ngrolasi. Kamangka koperasi iku mung arane, sing bener duweke bose. Ujare tinimbang blonjo dhewe-dhewe menyang binje, transport larang mlakune adoh. Bareng karo mencit bengi, Sipur krungu swara baung macan. Krasa kepara cedhak banget, gawe merinding githoke. Semono uga grag-groge celeng, ndelusuri tanduran pohung. Kronconge nyamang keprungu meneh. Klebu baunge asu-asu alasan, rebutan balung kidang. Rembulan rembet-rembet gawe githok tambah kirik-kirik. Senajan durung bisa merem, Sipur kurbutan sarung karo nyekukruk ngentekake udute. Tanpa krasa, ujug-ujug Sipur wis mlebu menyang alam impen. Jam sing tememplek ana tembok kayune wis nuduhake angka 2. Ujug-ujug anake Suprih nangis. Suprih kaget, banjur ngepuk-ngepuk gegere anake. Sirahe didusel-duselake dadane karo dikekep-kekep. Nanging anake isih tetep nangis wae. Nangis nganti kekejer. Lagi meneng bareng diajak ngadeg karo diweden-wedeni obor setan. Wes gek meneng le. Kae ana obor setan lho. Kae delengen. Mengko nek diparani obor setan piye haro? Kandhane Suprih karo reko-reko incang-inceng liwat bolongan blabak. Ora krasa ing jaba ana geni murup tenan, geni sing memper obor pring. Uceng-uceng gombalan iku maune mung kelap-kelip ana kadohan. Suwe-suwe iso cedhak lan dadi sak pirang-pirang. Obor-obor iku celorat-celorot ngalor ngidul turut pesisir. Sok-sok pencolotan kaya perangane wayang klithik. Suprih keweden, nanging dheweke terus ngematake polahe obor setan iku. Makpet mati bareng. Banjur ana pewayangan pirang-pirang ngetara. Kelire sulak moyo-moyo ing langit, jumegure ombak natap-natap legokan sak dawaning wengi. Masya Allah, jare saiki iku wis zaman modern, setan-setan wis kalah karo listrik lan TV. Lah kok jebule malah dadi apa pindahan saka Jawa kono ya? Mergo ing kono wis ora tau dirukti karo bebrayan ing desa ngadesa. Wis ora diperdi omahe ing danyangan-danyangan. Ora disajeni lan ora dikutupi keluk gandane menyan. Ora dipepule lan dimemetri minangka cikal bakal desa ngadesa. Usana golek papan bawera ana kene.
batine Supreh. Awake Sipur dioyok-oyok nanging dheweke ora gelem tangi. Amarga lagi wae merem kepati. Dilalai anake oleh rewel meneng. Banjur dikempit sirahe ana keleke emake. Supreh isih jingleng. Nyawang pentase obor-obor setan mau. Mak klip siji loro obor setan bali murup. Katon rerupan sing gegilani. Puluhan bangsa alus padha jejogetan ngumbar awak pamer rerupan golek redono. Saka arah kono kene, tuyul-tuyule padha teka saka gladake wong-wong sugih. Ora angel-angel oleh njukuk. Waton ana bolongan sak dombago. Lewat gendenge iku, keserot nganggo selang tilas sedotan es teh. Kabeh setan-setan iku padha gumyak-gumyak omben-omben lan guyon cekakaan tanpa suba sita meneh. Awak-awak sing kaya ompekan cacing iku wis ora digatekake lan dijarake obah dhewe-dhewe. Suara musik setan pating krompyang ngetutake pentas edan-edanan iku. Keringet grontolan kemotos kotos-kotos bareng karo gandane omben-omben. Awak panas kemeranyas kaya diobong. Sikil lan tangan modot sadawa kaya padha tumancep ana lemah lan nyakar-nyakar langit. Panah-panah tumancep saka pucuk-pucuk driji. Ana ing pori-pori sing mengangah mawa. Ayo, padha mlebu neraka. Surake setan-setan iku. Lamat-lamat ing pangrungone Supreh. La ilaha illallah. Apa kaya ngono kuwi joget Halloween iku? Jebule ana tenan to? Pak, tangiyo kae lho. Ana obor setan sak pirang-pirang lagi padha joget kaya gambar cacing untel-untelan. Sipur malah ngorok senggar-senggur. Tangiyo Pak, mengko yen mlebu mrene priye? Senajan dipidak wetenge, Sipur ora gelem tangi. Tangis pisan bali glundung meneh. Esuk bareng tangi, sing wedok wis tata-tata pakaian. Klebu bola pecah duweke. Tas gede wis dikebaki barang-barang. Sing ora mung kari kasur bantal lan guling. Niate wis kepleng menawa ana proyek pemahan saka aluwe patung. Supreh wis ora kerasan. Wedi karo wayangan ing bengiku. Wedi karo obor setan sing pating clorot kaya arep ngobong langit. Pak, tangiyo. Ayo bali Jawa. Aku wis ora kerasan ana kene, Pak. Tangiyo, Pak. Selak padang aja nganti konangan bose mundak didenda lho. Mumpung iki dina Ahad lho, Pak. Kandhane Supreh karo ngoyok-ngoyok Sipur sing isih turu nglepus iku. Diyoyok-yoyok karo disejaki kaya ngono. Kepeksa Sipur tangi. Dheweke kaget ngerti kopere gede wis dicepakake. Senajan isine mung gombalan lan bola pecah sing isine ora payu didol. Supreh uga wis ndandani anak-anake lan dheweke kepeksa ora adus. Sliramu iki arep menyang endi toh? Pitakone Sipur nyengir, ucek-ucek mripate. Minggat bali Jawa. Ana kene aku mung arep mok pakakake setan wae ngopo? Durung kober digenahake. Supreh wis bradat ngeret-eret anake loro. Kepeksa Sipur nututi. Sakwise pamit karo kanca kancane karo mundak kopere. Wektune isih repet-repet sapet lemah. Ing sukune langit pesisir kono. Konser obor setan isih pencolotan. Banjur nyelorot menyang pucuk pegunungan. Nuwuhake keluk usus. Lot setengah sasi